ini. Oh iya. Luar biasa, luar biasa. Iya, Nduk. Iya, wah Juan. Leren sawetara ya, Nok. Nggih, ya. Angka sepisan ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur kunjuk Kang Gusti Kang Murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarake nikmat wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman ngono. Saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan ana ing alun-alun Nganjuk iki, Nduk. Oh, ngono. Nggih. Nggih, Yung, heeh. Iki acarane tidak lain dan mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh, ngono. Iya. 1087. Heeh. Kuwi ana maknane, kuwi ana artine, Nduk. Oh, ngono. Ana maknane apa? 1087. Heeh. Angkane 1 0 8 7 1 tambah 0 tetep 1. Ya. 9 tambah 7 16. Ya. 16 iki angkane 1 karo 6 yen dijumplah 7 maknane 7 muga-muga Kabupaten Nganjuk ke depan entuk pitulungane Gusti. Wow, ya. Satemang Nganjuk menjadi barometer dan tolok ukur kabupaten-kabupaten lainnya. Wah, ya. Amin, amin ya rabbal alamin. Cangkeme wong ditanggap panggah iso, Nduk. Oh iya. Iya, ngartekne panggah iso. Oh, ngono. Iki uga wis rawuh. Mau sambutan ora kepareng rawuh, iki wis kepareng rawuh sapa? Bapak PJ Bupati Nganjuk, asmane Bapak Sri Handoko. Oh, Bapak Sri Handoko. Sri kuwi rejeki. Ayo artekno neh. Handoko, Han kuwi handal dalam mengemban tugas dan amanah. Oh. Dono driyah, dono rasa nyenengke wong akeh, ora keri ketitik gelem membaur bersama masyarakat. Bengi iki mirsani wayangan. Wah, iya. Aja to nobar wayangan. Wingi yo ngenekne nobar timnas ketoke. Nadyan kalah. Iya. Iya, Oh ya, terakhir kondisi masyarakat selalu diperhatikan. Buktine wayangan bengi iki wiwit saka panggung, terop, sound system, dalang dan pengerawit kabeh asli wong Nganjuk bangga menjadi masyarakat Kabupaten Nganjuk. Wah, iya maaf. Artine Pak Sri Handoko. Aku tahu lho, Nduk. Tahu piye? Aku tahu pentas ning Blitar. Oh, sing teko ya pejabat-pejabat ngene iki. Aku ngartekne salah satu nama pejabat. Piye pejabate nangis munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi nek ning Blitar, mbok nek ning kene. Iya. Duit neh. Kok duit dremis ae Mas. Sing baku ngucapke panuwun. Ngaturke panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk Bapak PJ Bupati lumebere marang para punggawaning praja, Buhan, ya Bu Kepala Dinas, pejabat-pejabat Nganjuk yang berkompeten pada bidangnya dan seluruh panitia sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji kang wis ikut andil mensukseskan lumadining adicara wayangan bengi iki. Wah iya, inggih nggih. Iki aku diparingi PR karo sapa? Ya karo salah satu pepunden ana ing Nganjuk. PR apa? Gandeng acarane hari jadi Nganjuk, aku kon mbabarke utawa ngartekke wiwitane dijenengke Nganjuk. Lah iki PR sing ora gampang nganggone aku. Oh ngono. Iya. Piye mak wedarane? Nek cara biyen Nganjuk iki disebut Anjuk Ladang. Oh ngono. Iya. Mbiyen ning kene iki ana sejarah, ya kuwi sejarahe Empu Sendhok. Ngono, Mak. Sejarahe Empu Sendhok kang nalika semono perang gitu karo Sriwijaya. Wah iya. Ingkang wekasan unggul jurite. Banjur papan kono, papan perdikan jur dijenengke Anjuk Ladang. Wah iya. Wase mangkono kanggo jeneng Kabupaten Nganjuk, Anjuk Ladang mau diganti jeneng Ketanggungan utawa Tanggungan. Oh ngono, Mak. Dadi mulane ana tembung Nganjuk iki kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya.
Nggodean ki ya kadipaten, iya. Pace ki ya kadipaten, iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Amale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Dadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh, ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Iya. Diteruske. Ngliman. Dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun, Nduk. Ana ing Ngliman. Kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh, ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Jadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jokandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur, kuwi kanggo babat alas nek cara biyen, ngono, Mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk, saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta, Nganjuk niku mesti unggul. Oh, ngono, Mak. Mergo hambudaya ya, Mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur, mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya. Iya ya Mak iya. Alhamdulillah. Iki sowan komplit, Nduk, kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip. Nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah. Iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke. Iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter. Iya. Gunane yo bawera. Heeh. Iya ya Mak, disumbutke nak. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos, Nok. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sampai
aja nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit, padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo Pak, waktu dan tempat kula persilahkan. Duduk. Monggo. Son Mas. Monggo, Pak. Matur suwun waktunipun Mas Dalang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya. Yang saya hormati Bapak Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk yang masih hadir hingga malam hari ini. Yang kami hormati seluruh OPD dan yang saya hormati Pak Dalang, Mas Dalang kami menyebutnya, Mas Akbar Alamsah, matur suwun. Syahalam, Pak. Oh Syahalam, Nggih. mohon maaf. Nggih, betul napa-napa, Pak. Kayaknya saya grogi ya. Waduh. Satu hal Iya. bahwa mohon maaf kami tadi ada acara di Banyuwangi berkaitan dengan acara Pak Presiden tentang tanah Kabupaten Nganjuk yang kita ada redistribusi di 9 kecamatan di 15 desa. Moga-moga ini juga menjadi hal yang baik untuk merayakan HUT Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini. Nganjuk dapat yang dulunya susah untuk mendapatkan hak atas tanah karena wilayah hutan, hari ini kita sudah mendapatkan. Semoga dalam waktu dekat ini menjadi sertifikat, menjadi hadiah Bapak Ibu sekalian dan menjadi hadiah bagi Kabupaten Nganjuk. Dan berikutnya bahwa untuk memperingati hari ulang tahun Kabupaten Nganjuk yang ke-1087 ini, kita mengambil tema Nganjuk bangkit, berkah dan barokah. Kiranya momentum Dalang malam hari ini menyampaikan apa yang menjadi nilai-nilai pesan moralnya bisa kita tangkap dengan baik. Saya sedikit melihat tadi bahwa sesuatu langkah dalam memimpin suatu daerah kiranya adalah orang-orang yang benar-benar terpilih, yang memiliki nilai-nilai yang patut untuk kita teladani.
Mungkin saya tidak banyak atau berpanjang lebar karena sudah lengkap, dan saya mohon maaf kalau saya tadi terlambat, dan yang paling penting saya sampaikan matur suwun rawuhipun, matur suwun mas semangatipun, dan mugi-mugi Nganjuk tansah bangkit berkah lan barokah. Amin. Matur Ya Rabbal suwun, Alamin. matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Truk. Matur nuwun dawuh pangandika saking Bapak PJ Bupati. Boleh saya ke Woi, Mandalan? nggih. Truk titip. Kok repot, Pak? Mboten repot mengke dibagi. Pak. Kok ora mau-mau? Kan telat toh, Pak. Oh, nggih ora apa-apa, Pak. Ya, mungkin friend kabeh kok iki ya. Iya. Iya, yo nanjake para bintang tamu. Heeh. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung, panjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sempatana kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Tak kirimi
Dene kan Salendri, Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Dekni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena Apa lagi sakit? sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya. Piye obatnya piye? Dicutruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicutruk. Ngono lho, Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mung kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Dek Iya. Niken ini tadi baru pentas kemana? Apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean dong. Oh. Lek Akbar na ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya iya, ya. Tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nek ra karo aku mosok ora maem, ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asna Bratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tan saya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Alah rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Kalau mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno ya Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas.
Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawi to ngamut Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini dilihat untuk penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarikku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora bedono kok. Oh iki lek kuno kokne kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku ya Mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Mbah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Sinden lainnya toh? Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawo, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan enggak ada yang masih banyak yang Agni tahu. ki aku Niken. Oh. Singkatannya. Tak kira Akbar ini ya gitu. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah arepe duet wong resik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk to. Suwirang ini to. Alah. Bukete. Heeh, lha iki lho buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ramblo kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no. Punyaku ini. Nah, iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyak yang Ini membawakan- salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Heeh. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu Iya. kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek.
Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya, iya. Heeh. Ya ini dari So diembruk nek kene kabeh wis. Heeh. apa? Iya, gini Oh, bocor. dari siapa gitu tok lo, Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Loh, padha. juga. Miskin kok mending tadi jajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Nah, semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, ada pelawaknya. enggak ketok lo nggarai matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang kara? Di situ. Lambemu pada di WC. Ubek-ubek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Diwa tresno, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Nggih, Dek? Oke. Siap. Monggo Mas Mendang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Dene kene kon mudari Bu Winter. Ish. Ya. Ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Bakal tak lakoni. Kemangan sawiji sing tansah tak gelami. Kok sabar lan tetenangan teni. Yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Ayo maju Ayo ya. yo. Gendong mo. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wis kedatangan kelangan teni nika lagu tresna nanging kelara-lara ati iki saya harap komat aduh mas apa kudu neka Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. sing Asik. duwe sik kae sapa ya sing duwe sik kae sapa ya Bu.
kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur. Oh iya, ayo Gendong. bareng. Gendong kuwi lho jare Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak biteng kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini. Nah, sapa? Lah ya. Heeh. Wes, ayo tak. Sudah. Yuk. Ah itu ditampa. Iya, saya tampak ya. Terima Ya. kasih. Ya. Thank you. Ya. Sudah. Oke, wes ditaruh sono dulu. Dekne kan duduk ambekan dulu. Iya. Tak ngunggahne Mas Komet Mas Dodok. Praw layar lancaran sik. Oh ya. Mangga. Yuk.